Nggih, nek tekan nami kula Niken Asia. Sanes Niken Salindri. Sanes. Kula mboten Niken Salindri. Asia. Niken sak driji. Oh, sak driji. Dikira Niken Salindri tiwas penontonnya luar biasa. Ora. Niken Salindri itu mriku 20 juta dhewe dalam ora 20 itu. Kami tapi kula pinten iki? Sampai genah kula. pasang iso tak wae dalange wae lah. Nah, Niken sebidang menika sowan wonten menika Wira Gaten. Kebumen apa pundi? Kebumen. Nggih, kebumen. Kecamatan Mirip ya. Nggih, muga-muga kula betah wonten mriki. Wonten Bali ngoten lho. Nggih, iki di daerah Mas Yusuf nggih, Dik Yusuf. Nggih, wonten mriki pokoke. Wiramarta. Wiramarta. Nggih, Pak Lurah Wiramarta. Nggih. Monggo badhe telepon berkait punapa badhe pun bungi punapa bungan nek cara dalang Solo paring bungan ki apa Wonten dawuh menapa menika? monggo kula nak nyuwun bawa Nggih, pelok barang telok barang. barangnya sapa Barangnya sinten niki? barangnya itu kami Jabang Barangnya sing kendhan. oh senake to Adik kelas kula niku. oh adik kelas Kula nembe lungguh niku apa WA, Mbak? Mbak, adikmu. ngaku-ngaku ya Nanti jenenge kanca boten nate kepanggil kok nggih. kok sarana balung rene ya sarana balung rene lah kanca sarana balung rene anake daging kabeh Iki bawa menapa? monggo nderekaken panjenengan Nang mriki sampeyan iku ngerol wonten kursi dan sulpak layar lawan padha biru. Kula ngedang ora ten mriku ngomong basa jane kepengin pindah teng Solo. Kula sinden angar temen. Monggo wonten sinden ayu ten mriki bakat malah digondol wong lunga. Aduh mati nih. Ya. Apa? Tinggalan iku kebujuan. Derek belajar nggih, mbok menawi mangke wonten lepatipun. Semakin tak wani, kepengin makin pinter tenang, kula warai privat teng kamar berdua. Ketoke nek babagan niku kula luwih pinter. Jadi Iki Pak Dalang ketoke kok haus kok. Apa suwe mboten kambon apa pripun? Mbak, pengenongnya lho Mbak, pengenongnya ini WA kula, aku melu. Dikarane wong akrami. Niku zaman rumiyin nggih Mbak Niken. Para pujangga nggih pun ngripta wujuding bawa tetembangan. Niku luar biasa penuh dengan filosofi. Dan itu masuk akal. Tapi dengan berkembangnya budaya itu mempengaruhi pola pikir manusia dan pola hidup. Nggih, leres. Akhirnya berubah. Digarane wong akrami dudu bondo dudu saniki dirubah. Digarane wong akrami ya bondo ya lupa. Sing pasti itu. Foto nek ra bodo ya emok. Kage ngoten ta? Nggih. Nek bodo ora pati lupa ora masalah. Masa Mbak? Berarti perempuan itu lebih cenderung ke materi ya, daripada menikmati keindahan gantengin nyanyi kakung atau gitu. Lah
Nah perempuan lebih ke materi, mencukupi kebutuhan lahirnya gitu. Di lahir dan batin loh Pak. Oh, tak kira batin itu nggak begitu diperhitungkan. Sebabnya apa? Golek sing kaya kono diukur-ukur ngono. Mangga? Niku pengendang kula kandha, Mbak. Pripun? Mas, dikirane wong akrame kuwi dudu bondo dudu apa. Ning ati pawitane. Ning saiki ya bondo ya rupa, ada suatu solusi jalan keluar. Nek ora duwe bondo, ora duwe rupa, ning padha tresnane, ning wong tuane ora mengizinkan. Solusine pripun niku? Diwetengi dhisik jarene timbangan. Apik niku. Ora berdaya. Lupa pisan kena pisan. Itu artinya apa, Mbak? Luput pisan kena pisan itu filosofinya apa? Pikirannya kok akrame dudu bondo dudu rupa. Namung ati pawi tame. Luput pisan kena Pisan. artinya apa? Luput pisan kena pisan. Itu luput jonggo pasti ada suatu makna. Nah, monggo jenengan kan langkung sepuh Oh. kan. Nah. Bose, aku tak buka buku. Ya. Kena pisan mongko bola bali ya. Lah jenengan kok nate kena mboten? Kok dereng nate kena. Lah wingi karo sampean terus kena bola bali. Lagi dia kena lho. Enggak. Yen gampang Luwe gampang. luwe gampang. Ya, Hindi bisa meniru tema seperti ini wah. Burung jagat. Pripun? Hindi itu penyanyi putrane Pak Dalang Antong. Belajar ya Hindi supaya ngulung jagat. Nek pinter malah ngetesek yoga lho. Ora iso, apa hubungane? Apa hubungane karo yoga to lho? Boten, maksudnya kan sering awal. Kalian belajar ya kali sih mendang niku. Dimarahi apa? Ya diwarai nabuh. Enggak. Yen nangil Nah di busa bahasanya jenengan tetap cecek artinya sudah menguasai. Ya.
sapi nang omah 5 dol. Kenapa? Sapine wong. Tan kenati numbas Luar biasa, tepuk tangan untuk Mbak Niken Asia. Luar biasa. Bojone warga mriki lho, Mbak. Biar wayang kulit ada bintang tamu dari Surakarta Hadiningrat. Iya. tamu. Iki mungkin nggih genah bintang tamu. Genah. Tamu genah. Sampai nek pesindan nang mriki niki lak bayarane 80.000. Oh, ngaten. Dadi kan jenengan tikel ping 10 niku 800, pamane tikel ping 20 ka sejuta pinten niku 600. 80.000 niki boten bikin paket hemat. Mulane pesindan iki usuk tek mawon niku mboten iso. Pamane kanggo pas datang bulan niku ora disuk teke nek disuperi didungkal. Ajeng ditibake napa monggo? Tanggamipun jenang kula mawon. Jenang gula aja lali. Sing makan katur dumateng Bapak DPR, Bapak Kepala Desa Wirogaten, Bapak BPD, Ketua Panitia, Bapak Rohyani. Iki dumateng warga masyarakat ing wewengkon Wirogaten. Monggo jenang gula. Enak tenan. Iki dicontoh lho, kita terus Hindi, Widi, intonasine A, I, U cetha, napase ditata nek arep nembang. Enggak.
Iya, apik. Golane. Mungkin jenengan ketagihan. Wis esuk rasa kondur karo tak openi iki. Yo. Suruh sapar. Surah. Alhamdulillah iki besok aku hari wayang nasional ditimbali ning Kalimantan. Besok. Paguyuban. Kan mayang. Wayang tapi kok mangkat karo sinden tok siji. Wis esuk bikin kuwi. Ya. Ayo. Syukur alhamdulillah nggih, monggo aku nuwun nggih. Harapane alon ning mat-matan. Lagunipun Jenang Gula aja lali. Ya. Ing pengripta sinten Mbak Nengen? Boten ngerti. Padha. Dilanjut.